Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menawi Bapak Lurah kula wau maringi pantun, kula nggih tak urun maringi pantun pindah. Angsal nggih Bu nggih. Godhong salam ketutupan godhong kopi. Kurang kompak. Godhong salam ketutupan godhong kopi. Sing jawab salam mugi-mugi diparingi lancar rezeki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam kok ketindian kelaras. Oh, kurang kompak. Godhong salam kok kerutuan kelaras. Sing jawab salam mugi-mugi utange ndang lunas. Menawi semerep diantere amine kadose sing dugi sami gadah hutang sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Walladzi amarna bi iqamati syi'ari dinil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khairul bariyah. La haula wala quwata illa billah amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai, bu nyai, para ustaz, ustazah, para habaib syarifah, para sesepuh ugi para pini sepuh ingkang sanget kawula mulyakaken saha ingkang sanget kawula hormati. Dumateng Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, saha Ibu ingkang kawula hormati. Dumateng sedaya calon jamaah haji ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Ingkang kawula hormati, dumateng sedaya kemawon jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan yang tidak bisa saya sebut satu persatu, yang pasti yang hadir pada sore hari ini jamaah pengajian nggih, jamaah muslimatan, fatayatan, sholawatan, narian, waqian, manakipan, torekotan, mboten, rotipan, burdan, sedaya kemawon ingkang kawula hormati. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat walafiah. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Pangapunten ingkang kesupen kula wau, ingkang kula hormati segenap panitia penyelenggara, tukang sound, tukang syuting, tukang foto, HP graper, sedaya ingkang kula hormati. Para rawuh ingkang kula hormati, alhamdulillah wonten ing dinten menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada siang hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tempat mudah-mudahan manfaat dunia ngantos dumugi akhirat. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah, dipun paringi tambahing rasa iman lan takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Amin. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan zahir batin. Umure panjang barokah, dijauhkan dari balak dan musibah. Anak putune soleh solehah, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kathah turah barokah. Menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah, lek turah malih kenging damel nambahi tumbas omah,
Lek turah malih kenging damel tumbas sepeda lan motor sing mewah. Lek turah malih kenging damel tumbas sapi sing lemu-lemu lan bengah-bengah. Lek turah malih kenging damel sareng-sareng bidal ziarah dateng Makkah lan Madinah. Barokah ngaos menawi sampun wekdal kita dipun pundhut kalian Gusti Allah, mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Para rawuh ingkang kula hormati, alhamdulillah sak mangke jarum jam menunjukkan pukul 15.09 lek tirose tiyang krebet nikarani jam 3 kliwat 9 menit. Niki kait miwiti ngaji. Lah niki sampun kelebet wekdal asar. Panjenengan mau mangkat saking griya ten mriki jam pinten? Jam 1. Berarti sampun kalih jam panjenengan wonten mriki. Sampun kesel napa dereng? Dereng. Sampun panas napa dereng? Gegere sampun krasa kemeng napa dereng? Sampun ngelak napa dereng? Sampun. Berarti nuwun sewu, niki jam 3 ket miwiti ngaji. Panjenengan mangke ngaose nyuwun rampung jam pinten? Jam pinten? Jam gangsal. Gangsal niku 5 to. Mun cak ngreng metu udah kon lemak. Pangapunten kula kalih lenggah sekedhap. Menawi panjenengan nyuwun rampung jam gangsal, mecakaken ingkang tebih mundhak sembayang asare kepontal-pontal. Alah masjid cedhek jare cak. Allah karim. Lek jarene wong Jawa niku kripik gedang godhoh telo. Titik edang pokoke rata. Durung-durung rombongan jawabe biater keliru. Kadek ngono sik guyu pisan. Allah, Bapak Ibu, kula nyuwun ngapunten sanget keranten suwanten kula kirang sekica dipun mirengaken. Niki lek dirasi tiyang gondang legi diarani selak-serak mamel. Keranten dari lebaran hari ketiga ngantos seperti niki taksih dereng mandeg blas. Ngisi ngaos menika siang malam pagi sore siang malam pagi sore dari hari ketiga dari hari ketiga puasa dari hari ketiga lebaran ngantos sepriki Syawal tanggal 29 menawi Syawal. Nggih, umumnya 28. Niku taksih dereng mandeg blas. Nggih Ramadan menika mandeke kula Ramadan hari ke-23. Terus kula niku istirahatnya kurang. Turu niku namung sak jam setengah, 2 jam, kadang ya turune turut dalan, turut tol, ngoten. Mungkin nyampe griya niku anak kula sing cilik kula teka anakku tangi lho. Dadi pangapunten menawi suwantene kados ngaten. Lagi malih ing sareh ning sak mangke menika taksih kalebet sasi Syawal. Kula pribadi Siska Farisadona ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Semanten ugi wonten lepatipun sedaya jamaah dhateng kula, wis kula trima kula sepura masih ora njaluk sepura. Para rawuh ingkang kula hormati langsung kemawon. Kangge ngawali atur, monggo dipun awali kalian waosan sholawat sareng-sareng. Nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi acara wonten ing siang menika angsal ridhanipun Gusti Allah ugi angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد. Para
Para rawuh ingkang kula hormati sakmenika monggo ngaos sareng-sareng sauntawis acara pada hari ini inggih menika halal bihalal dan doa bersama calon jamaah haji warga desa Krebet, Pemdes Muslimat Fatayat Ansor dan Banser Desa Krebet Kecamatan Bululawang Provinsi Jawa Timur Negara benua alam dunia mosok barzah. Alhamdulillah. Sak mangke acaranipun yang pertama inggih menika halal bihalal. Miturut jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan, menurut panjenengan halal bihalal niku artine napa? Versi jenengan. Napa? Halal halalan. Sepuro-sepuroan. Wonten malih maaf-maafan padha ae. Kosong-kosong. Ada lagi? Minal-minul. Wonten malih mungkin ingkang wonten mikir? Oke, golek sangu. Ya. Semua jawabannya benar. Ananging yang lebih tepat inggih menika halal bihalal itu ikhlas mengikhlaskan. Atau ridho meridhoi atau saling maaf memaafkan. Sik ngapunten kok sajake sing ngandhap niki sampai dengongok-dengongok. Ngaten, pangapunten mboten saking mboten nampi dikai kembang ngoten mboten masakaken sing ten ngandhap. Ngaten kan sekeco nggih. Heeh. Mboten ketutupan tumpeng mboten. Oh mboten. Apa pindah nang ngarepe kono. Dadose niku halal bihalal. Oh ten mriku ketutupan, Pak. Mboten. Oh mboten. Mboten ketutupan cagak napa cagake dileh mboten. Halal bihalal niku ikhlas mengikhlaskan atau ridho meridhoi atau saling maaf memaafkan. Dadose ingkang nyuwun ngapunten yang meminta maaf seharusnya meminta maaf dengan hati yang ikhlas. Yang dimintai maaf harus bisa memaafkan dengan hati yang ikhlas. Nah, ikhlas menika saged dilampahi kalian sinten? Kalian tiang ingkang iman lan takwa dhateng ngarsane Gusti Allah. Nggih. Ikhlas menika saged dilampahi kalian tiang ingkang iman lan takwa. Sakniki monggo sami dikoncei, iman nang Gusti Allah niku napa? Takwa niku napa? Iman datang Gusti Allah inggih menika percados. Percaya datang sinten? Percaya datang Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku sinten ning Siska? Gusti Allah niku pangeran kita sedaya. Allah itu Tuhan kita. Pangeran niku napa ning Siska? Pangeran itu yang menciptakan kita. Pangeran kalih pangeran niku beda. Lek pangeran niku Tuhan, lek pangeran niku tuan. Nggih. Pangeran itu Tuhan kita yang menciptakan kita. Anane kita sedaya niki wonten merga wonten sing nyiptakne inggih menika Gusti Allah. Lah bapak ibu niku sinten ning? Bapak ibu itu memproduksi. Bapak ibu niku pabrike. Tapi sing nyiptakne Gusti Allah, sing maringi nyawa Gusti, sing maringi sehat Gusti, sing maringi dalan rezeki Gusti, sing maringi ketemu jodoh Gusti. Sedaya niku Gusti Allah ingkang maringi. Sedaya niku Gusti Allah ingkang ngatur. Nah, dan kita semuanya wajib percaya dengan adanya Allah niku namine iman kepada Allah. Tiang menawi percados, percaya marang sing gawe urip, percaya marang sing maringi nyawa, percaya marang sing gawe langit bumi saisine, kedahe tiyang menika nurut. Lek wong percaya akeh-akehe manut. Nggih napa mboten? Nah,
Lek wong nurut iki piye? Jelas nggih kersa nglampahi napa ingkang dipun perintah kalian Gusti Allah lan ninggalaken napa ingkang dipun larang kalian Gusti Allah. Yen ana wong jelas-jelas wis pirsa diciptakne karo Gusti Allah tapi ora manut tur ora nurut marang sing nyiptakne. Nah, iki jenenge menungso sing ora duwe rasa matur nuwun. Wis diciptakne karo pangerane, tapi karo pangerane diperintah kon manut kok ora nurut, iki jenenge kebangetan. Lek wis diciptakne karo pangerane ora manut karo pangerane jenenge kebacut. Lan jenengan ditutne kok menungso sing manut nang Gusti Allah, manut nglampahi perintahe Gusti Allah, terninggalaken apa yang dilarang kali Gusti Allah, niki namine takwa. Lah ikhlas tadi bisa dilakukan oleh orang yang iman dan takwa kepada Allah. Lah niku. Lek kepingin urip dicintai karo Gusti Allah, ya ayo padha dadi manungsa sing cinta karo Gusti Allah. Pengen urip disayangi Gusti Allah, ya ayo dadi manungsa sing sayang karo Gusti Allah. Lah meminta maaf dengan hati yang ikhlas dan memaafkan dengan hati yang ikhlas ini termasuk perbuatan sing diremeni kalih Gusti Allah. Gusti Allah niku remen menawi kula kalian panjenengan sedaya urip guyub rukun. Allah itu mencintai kerukunan, Allah mencintai kedamaian, Allah mencintai persahabatan guyub makmur, Allah mencintai urip sing adem ayem, Allah tidak suka permusuhan, Allah tidak suka pertikaian, Allah tidak suka perpecah belahan. Mangkane monggo dadi menungso sing saged nyuwun ngapunten tur ngapura kelawan ati sing ikhlas. Dene kok ana menungso ketoke nyepuro tapi ning asline atine ora lega lila, iki berarti durung iso ikhlas. Menungso sing durung iso nyepuro tur ngapura kelawan ati sing ikhlas, iki berarti nuwun sewu isik durung pati rasa wedi nang pangeran, isik durung pati duwe rasa wedi nang pangeran, berarti menungso kuwi isik kurang iman takwane nang pangeran. Kinten-kinten tiyang model kados ngaten niki ten mriki tasik wonten napa mboten? Ampun rae, pun mboten wonten. Alhamdulillah. Berarti sak krebet iki jan isine wong ikhlas kabeh nggih. Alhamdulillah. Yo sik nemu ndek kene tok lho, Cak. Tenan. Jan tenan. Lah kula niki ngaji kandhani mulai teko riyaya oleh 3 dina nganti seprene yo sik nemu ndek kene tok iki lho. Sak desa isine wong ikhlas kabeh. Ya Allah, jan mung krebet tok ya Allah. Jan wargane Pak Nur Kholis iki ikhlas. Aribasan nuwun sewu, kelangan pitik ikhlas. Kelangan sapi ikhlas, kelangan sepeda ikhlas, kelangan bojo. Allah, alhamdulillah. Mugi-mugi gondang legi saka ketularan ngono ya, Cak ya. Amin. Zaman sak mangke berbicara tentang keikhlasan ya Allah, kuwi mau lek gak wong bener-bener iman lan takwa nang Gusti Allah. Angel tur bagi tiyang sing kurang iman lan takwane nang Gusti Allah, ikhlas kuwi mung iso diucapne ning lisan tapi abot dilakoni ning ati. Nggih napa mboten? Contone
Riyaya kala winginane jenengan kok ketekan dayuh. Assalamualaikum. Mari ngono sing duwe omah pas ana ndek pawon korah-korah korane karek loro. Waalaikumsalam. Mlebu kono lungguh sik. Aku tak nutupno koranku karek loro iki lho. Dayoe mlebu. Ya tetekno sik yuk. Wis mari korah-korah tangan mari diusapi sing duwe omah nang ngarep. Mari ngono ngongak lah kok ora. Kaget. Begitu roh dayoe, lho lah kok wong iki. Oh, sampeyan nak. Mari ngono dayoe ngelungne tangan yuk. Ana pira-pira salah luputku nang sampeyan aku njaluk sepura ya. Sing winginane aku tau ngrasani sampeyan. Sing winginane aku ya melok-melok nyelatu sampeyan. Masih asline aku ya ora ngerti apa-apa, aku mek melok-melok wong-wong tok ngono iku. Saiki aku njaluk sepura sing gedhe nang sampeyan mumpung saiki ulan-ulan becik yuk. Wis aku tobat temenan ora kate elok-elokan wong-wong iku yuk. Tibake wong sing tak elok iku tibake ra genah kabeh temenan yo yuk ya. Aku ngene iki ikhlas njaluk sepura tekan jero ati yuk. Aku sama napak-pakno ngene iki aku gelem yuk temenan. Aku njaluk sepura sing akeh yo yuk ya. Matur ngoten panjenengan jawab Allah ya padha-padha. Semua ngono uga aku. Ana pira-pira salah luputku nang sampean aku njaluk sepura. Wes to saiki wis ora usah mbok baleni sing koyo wingan-winganane iku. Saiki ayo kita buka lembaran baru. Muga-muga awake dhewe iso dadi seduluran sak lawase. Suwun ya yu ya padha-padha. Gek ndak dipangan iki jajane. Ayo gek ndak dipangan. Iki lho akeh renane iki mari ngono niliki lho yu nastare sampean kok ayu-ayu. Allah yo iki winane golek ndek toko etan ngono lho tapi iki kredit iki mbayare sok bar riyaya. Ten mriki napa nggih wonten? Terus sing getas garing iki nganu iki oleh potelan arisan sing iki. Lek sing sagon iki oleh mantuku winginane nggawa. Mari ngono iki apa iki yu? Iki mari teko sapa? Teko kulon kono winginane oleh terteran. Anu lho, arek saiki lek terteran ngono mayar ya. Lek wong biyen kan kudune kan sego. Lek saiki ater-ateran walah mari. Omplongan plastik ngene iki. Tak buka karo aku wong apa iku jenenge omplonge gede begitu tak buka lah kok kaget aku bayo isine duwite. Ngene iki paribasan katene ater-ater sak krepet yo iso. Riyaya lah kok terus digawe ajang rasan-rasan. Mari ngono wis padha niliki jajane kabeh. Mari ngono nyumanggane unjukane. Iki wedange nang diombe iki aku gawe dhewe, iki gawe dhewe. Lek koyo wong-wong ngene iku nang gorokanku seri, aku gawe dhewe iki. Ayo diincep ana. Lek wong-wong ngono kan sari apel, mari ngono sari nanas, sari jambu. Lek sampean iki kok rupane putih, yo tekku sari tebu. Soale kan cedek pabrik. Manten ngoten wis do diicipi, daharan diicipi, unjukan diicipi, akhirnya terus pamitan. Ya wis yo iki mau wis tak incipi kabeh. Aku ya wis matur nuwun wis sampean sepuro ngene iki aku wis lega lila. Aku saiki tak nutukno nang tangga-tangga liyane. Mari ngono sing di omah jawab, "Kate nanti sih?" Iki lho bene rata. Alah aku lho durung mara. Ya wis ya yo ya. Lah sing dayoe pamitan, malek awake teko teras gawe sandal kait mulih teko gerbang sing duwe omah nang pawon mecucu aneh. Takoni karo anake, "Nyapa sih Bu mecucu wong mangsa menawa guyak-guyu nang ngarep." Ibu iku asline sik lara lek eling wong iku. Lah nyapa mang sampean koyo guyon-guyon sawangane wong riyaya. Lah lapo ibu kok lara ati? Oh, ibu lek eling. Gara-gara iku, ibu rame dadi sak krebet. Jenenge ibu viral dadi sak krebet gara-gara iku. Ibu lek eling yo isin yo lara. Lah lapo sampean diviralno, Bu? Jarene ibu lho ketemon ning ngarepe pasar. Lah asline ya apa, Bu? Asline yo iya. Lah wong yo iya kok. Ya Allah padahal ning ngarepe mau kayake nyepuro. Ning tutuke nyepuro, ning lisane nyepuro tapi ning atine nyepur-nyepur. Berarti durung las. Tidak inginane lho panjenengan kepanggihan riayan ngono panjenengan yo guyang guyu yo nyumanggane daharan panjenengan yo nyumanggane unjukan. Teko muslimatan ana apa? Apa ini?
Ya Allah, lah gek wingenane njaluk sepuro, saiki kancane teko kadang ya wis digawe bahan rasanan. Ngene iki wonge ya ana slonjor yo an wong. Lho, lah kok nduding wong slonjor iki piye? Kan sing slonjor akeh. Kan sing slonjor ramung ning ngarep tok iya. Mergo kan mantun riyaya pating crekot asam urat sembarang kan krasa. Nggih. Lah iya. Wah, yo ora mung jenengan tok ning tengah ning mburi yo akeh kok sing slonjor. Mek kebetulan sing ketok slonjor ten ngarep jenengan. Ya Allah niki lho. Monggo mulai samangke belajar dados menungso sing ikhlas. Masih paribasan abot lakon-lakonane tapi kudu belajar. Menungso lek belajar insyaallah saged nggih. Nah, halal bihalal menika tradisi ingkang wonten ing salebetipun sasi Syawal. Saling bermaaf-maafan. Jenengan seneng napa mboten, Bu? Ketekan sasi Syawal seneng napa mboten? Masya Allah. Menungso ketekan wulan Syawal iso sepuro-sepuroan. Selamat hari lebaran. Mari bersalam-salaman minal aidin wal faizin. Maafkan lahir dan batin, semuanya bergembira, semuanya bergembira menyambut hari lebaran. Maafkan lahir dan batin. Menungso ketekan riyaya pungae ora kira-kira. Nah, Idul Fitri, napa Idul Fitri menika kembali kepada kesucian dadose wulan Syawal. Idul Fitri menika adalah hari kemenangan. Hari kemenangan bagi siapa? Nah, niki kita kedah pirsa sejarahipun. Hari kemenangan bagi siapa? Bagi orang-orang yang mampu melakukan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan baik di bulan Ramadan. Dadose saderenge bulan Syawal niku ana bulan-bulan yang istimewa, yang luar biasa, yang mulia inggih menika bulan Ramadan. Di dalam bulan Ramadan kita digembleng imannya kalian Gusti Allah. Kita diwarai carane dadi menungso sing tirakat iku ya apa? Dadi menungso sing sergap sedekah iku ya apa? Dadi menungso sing istiqomah anggene ibadah iku ya apa? Semuanya ada di dalam bulan Ramadan. Dan barang siapa yang mampu melakukan ibadah dengan baik di bulan Ramadan, akhirnya Gusti Allah Subhanahu wa taala memberi hadiah. Nyo tak kei wulan riyaya, sampeyan menang melawan hawa nafsu, sampeyan manut nang Gusti Allah, selamat berbahagia. Intine riyaya iku hadiah kanggo wong sing gelem nglakoni ibadah ning wulan poso. Ning sing kula hirani kok ya isih akeh wong sing angel nglakoni poso, angel nglakoni traweh, angel maca Al-Qur'an, tapi kok melok riyaya. Ten krebet wonten kata biasanya saya ngaten iki tiyang jaler napa setri? Hah? Sing angel poso jaler napa setri? Sing angel traweh jaler napa setri? Sing angel darusan jaler napa setri? Tepak ten bojone sinten? Ya Allah, padahal ulan poso iku ana mung setahun sepisan. Karo Gusti Allah kudune awake dhewe matur nuwun dipanggihne kalih wulan poso. Soale napa? Wulan poso niku bener-bener wulan sing mul. Iya, wulan sing istimewa. Barang siapa yang melakukan kebaikan di bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan pahalanya. Amin Allahumma amin. Tapi masih banyak di antara kita tiang sing jarang fokus nang wulan Ramadane, malah bendino ngitungi kapan teko riyayane. Contone napa? Posoan sik oleh sedina, berbuka lah kok ngomong alhamdulillah riyaya kurang 29 dina.
Pundi ngitungi kapan Ria? Halo? Halo? Bendina ngitungi kapan Ria? Ria yae tiba dina apa? Nggih napa mboten? Ya Allah, Ramadan yang seharusnya untuk ibadah datang ngarsane Gusti Allah, Ramadan yang seharusnya untuk memperbaik diri kepada Allah, Ramadan yang seharusnya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi kadang lali nang kewajibane, lali nang ibadahe, tur ngelali nang perintahe Gustine. Nggih napa mboten? Wayahe Ramadan iki disergep-sergep nembuka Al-Qur'ane, zaman sak mangke wong kok malah seneng scroll TikTok-e. Nggih mboten? Bukain live TikTok, bukain live Shopee. Takon nang bojone. Mas, mben riyoyo kepingin kapelan warna apa? Riyoyo minggu pertama, posoan minggu pertama wis bingung ngerancang seragam keluarga, model apa, warna apa, brand apa, bendino kepikiran, duh kaya iki kok aku gak pantes lah apa, oh wong aku lemu are lah aku lek gawe iki nang aku lek malah metetet tah. Mari ngono meneh maneh nunggoni lah iki tepak iki sing viral saiki apa 2025 lebaran 2025 katun bolong. Mari ngono ganti maneh, begitu pertengahan posoan ganti maneh. Lho lah kok ganti sing viral saiki apa warna burgundi. Riyo yo sak dawane dalan mulai teko Malang Kota sampai Kabupaten Pucuk Kidul ben ketemu wong seragaman warna burgundi kabeh. Wes rupane Malang malih dadi ungu-ungu rada abang mateng. Ya Allah, bingung golek seragam riyo, golek klambi riyo, kadang sampai lali malang kuat marang kewajibane, marang ibadah dateng ngarsane Gusti Allah. Buktine napa? Ramadan kebeket jamaah mung minggu pertama tok. Nggih napa mboten? Minggu pertama masjid mushola full, isine full, neng jero full, teras full, kadang dibeberne karpet nang jebone teras barang. Ramadan minggu kedua wis mulai ngerasakno sikil pating crekot, asam urat, kolesterol darah tinggi kabeh dirasa, sikil jarem, sirah ngelu, boyok keju, tangan wis mulai merengkeleng. Katene gak kolesterol asam urat ya apa lah pas buka sembuh warang sing dilebokno. Nggih ta? Buka kait krungu Allahu Akbar langsung nyeruput es buah entek sak mangkok. Bar es buah baru mangan segone sego tiwul, jangan liwak segoro lalape pete. Tuambah mari ngono sik gayemi emping melinjo. Mari ngono nyeruput kopi entek sak gelas kewedhe. Bar nyeruput kopi anake teko, "Bu, apa le arep Pak? Apa sampel?" Ya kene tak miliki. Ya. Wis kabeh dilebokne. Mari ngono begitu diampiri karo tanggane, "Lho, gak nyang aku sikilku. Ting crekot. Sirahku ngomelu. Lah apa mang sore aku priksa nang Pak Dokter. Lah kok tensine 500/90. Bae." Nah kuwi mergo kakean santen, kakean legi-legi, kakean goreng-goreng. Akhire kabeh penyakit ngelumpuk. Katene traweh wis krasa abot. Ramadan minggu ketiga traweh pindah nandi tawaf di alun-alun. Iktikaf di mal-mal besar. Matos Mok Ramayana. Wabeh jejel panjel. Mulai sikil wis krasa jarem. Katene traweh wis saras-sarasen. Padahal tawaf dek mall kuat. Nggih napa mboten? Traweh kan sak jam abote gak karu-karuan. Dilalah ngejak bojone blonjo, mlebu nang Sarinah. Bojone ngenteni nganti ngantuk-ngantuk karo si lanang takoni, "Wis Dek, durung Mas. Apa gak sing cocok?"
Regane maksude. Nang Sarina gak cocok, nang Matos gak cocok, nang Ramayana gak cocok. Alah nemu-nemune lah kok di pasar krebet. Yo ngalah. Ngono nganti direwangi budal sore mulai jam 09.00. Mari ngono Ramadan minggu keempat, ibu-ibu mulai mempunyai kegiatan baru. Lan apa? Gawe jajan. Bapak-bapak mulai ngecat omah. Dadi jamaah nyelot maju barisane. Ngono. Ramadan kadang lali kewajiban nang pangerane. Ya Allah. Ngaten niki awake dhewe rumangsa menungso sing akeh dosane napa mboten? Begitu teko malam riyaya bungae gak kira-kira. Suwenenge gak karu-karuan. Muelok gawe oncor takbir keliling ngubengi kampung menang ndek mburine son. Kadang ya sing gawa oncor sak ulan gak poso blas. Takon nang kancane, waduh, meneh si Riyaya tenan yo. Saweneng. Padahal riyaya ku hadiah kanggo wong sing gelem ngibadah ning wulan poso. Wulan poso angel ngibadahe lah kok melok riyayane. Walah, nggawa oncor ngarep dhewe. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallahu Allahu akbar. Allahu akbar. Seneng jare rasa atine, tapi di sini kita lupa bahwa apa? Langit, bumi dan para malaikat menangis mulai dari Ramadan hari ke-17. Mulai Ramadan hari ke-17 malaikat langit bumi nangis. Panjenengan titeni di atas hari ke-17 Ramadan sampai ke-30 di antara hari-harinya niku biasae wonten udan gremes utawa diparingi udan deres utawa udan biasa. Niku menandakan apa? Niku menandakan langit menangis. Langit ae nangis, bumi nangis, malaikat nangis, tapi menungso kok malah bahagia kencak-kencak. Apa yang ditangisi oleh mereka? Idza kana akhirul lailatin min Ramadan, nalika ditinggal karo wulan poso mongko nangis. Apa as-samawati pira-pira langit wal ardu lan bumi wal malaikatu lan pira-pira malaikate Gusti Allah. Napa ose langit bumi malaikat niku kok nangis? Nangise malaikat bumi lan langit ora mergo larange lengo, ora mergo larange ora mergo ketelasan yatra, ora mergo sing dipikir rena, ora mergo kakean blonjo kate riyaya nukoni taplake meja, ora mergo sambat mergo ora duwe yatra gawe nyangoni anake tangga. Tapi sing ditangisi napa? Sing ditangisi karo malaikat bumi langit kinten-kinten napa Bu? Kinten-kinten napa sing ditangisi? Napa? Nah, mergo sing ditangisi karo langit bumi lan malaikat musibatan li ummati Muhammad, ada suatu bencana, ada suatu malapetaka yang menimpa umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa bencana itu? Mereka merasakan bahagia, sorak-sorak bergembira, tertawa lepas, serasa tidak ada beban karena ditinggal oleh bulan Ramadan. Apakah kita termasuk di antaranya? Apakah kita termasuk di antaranya? Lek wayahe ngene dorang aku mek meneng. Ya Allah, awake dhewe menungso sing akeh dosane. Posoan mek saulan tok, saulan tok.
Ngono kadang sambate mengkis-mengkis ambekane munggah Senin mudhun Kemis. Ya ngalah Gusti. Posoan kurang 2 dina iki. Ngalah Gusti kok ya mara-mara wis posoan neh. Kalau orang iman dan takwa kepada Allah, marhaban ya Ramadan. Seweneng ketekan poso. Merdeka rasane awak ketekan poso. Tapi akeh-akeh menungso lek wis wulan poso. Yo ngalah ngene iki lho. Jajan sak cuwil ae durung tuku. Sandangan sak suwek durung tuku. Toples ya pada pecah kabeh. Tanggane takon, "Lah toplese sampean akeh-akeh gede-gede pecah kabeh nanti yu kok iso?" Lah iya abane wingi bengi ditumbruki tikus abane ndek jero lemari. Kathik ya lek poso ngene iki bapakne arek-arek mlebu kerja iku mek setengah hari. Biasane mek sedina ngene gak iso lembur. Kaya mari ngono. Sing ya rada gregeten niku apa? Poso-poso angsuran niku lho ya ora ono praine. Ngene iki ya apa anggite? Megawe mek setengah hari. Angsuran ra kena diapusi. Meneh iki lho meneh, Selasa meneh. Iki wayahe bayar angsuran mekar. Panjenengan kok sami gujeng niki apa ya kira-kira ten mriki kenal mekar? Oh, kenal. Nggih, tirose Pak Lurah mau bersahabat dengan BRI. Nang kene tibake ya kenal mekar. Berarti sing rawuh niki napa nggih termasuk jamaah mekar? Allah. Menungso ketekan wulan poso bagi sing ora iman nang takwa nang Gusti Allah sumpeke gak karu-karuan. Tapi lek sing iman nang Gusti Allah sing takwa nang Gusti Allah, ya Allah. Mara malaikat matur dateng Gusti. Menawi kula angsal nyuwun, bagaimana seumpama Ramadan ini didamel sepanjang masa? Ya napa misalnya Ramadan niki digawe sepanjang tahun Gusti. Lu seumpama pertanyaan niki diparingaken dateng tiyang krebet. Misalnya Ramadan didamel sepanjang tahun, kinten-kinten setuju napa mboten? Jujur. Ayo, setuju napa mboten? Napa kok mboten, Mak? Sik kula tak tanglet maneh. Ibu-ibu niki aslinya ditinggal bulan poso niki lega napa gelo? Lega napa gelo? Jujur niki tekan jero ati sing paling dalam saestu sik tak tangleti maneh jawabe kudu kompak jawab kok ngambang gelo. Ditinggal Ramadan lega napa gelo? Gelo. Oh, Masya Allah kandhani lek wargane Pak Nurkolis tenan mangsak krebet ikhlas. Saiki ditinggal Ramadan gelo temenan niki nggih, temenan. Bapak-bapak lega napa gelo, Pak? Hah? Gelo. Jan top cak top. Nok kene iki gak ana wong lega ditinggal wulan poso. Lu tenan nih akai jempol loro 3 4 ngeblak. Ya Allah jan mek dek krebet tok ditinggal bulan poso gelo mek dek krebet tok sing isine wong ikhlas tok luar biasa estu Mbak tenan. Kula padahal tangletan pundi-pundi tinggal bulan poso lega napa gelo lega. Napa kok lega alhamdulillah meneh riyaya seminggu kas iso mbrot. Nah. Ya Allah. Lah napa Pak nggih mergo ten ulan poso gak iso mbrot blas. Begitu takon nang krebet gelo luar biasa. Tenan. Jan gak nemu-nemu tenan kaya wong krebet gak nemu belas. Allah, kula remen sangat menawi panjenengan jawabe gelo remen sangat. Tapi ngeten iki poso. Lah ditangleti kok mboten, Pak.
Napa kok mboten poso? Walah jawabane lah enten tumpeng beyo. Oleh ngerti katene oleh tumpeng emang dadi ora poso. Ngoten. Ya Allah. Seandainya bulan puasa didamel sepanjang masa, bungae gak karu-karuan, katene ora bungah ya apa? Mergo ning wulan poso. Ning wulan poso kebagusan ditikelno. Ning wulan poso donga-donga diterima. Ning wulan poso amal sedekah ketampa. Ning wulan poso dosa-dosa di sepuro. Allahumma sholli ala Muhammad. Gusti Allah nikel ganjarane ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi'a syani wa
يا رفيع الشان عتبتي يا جيرة العالم يا بهيل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah margane Pak Lurah. Pak Lurah panjenengan marga panjenengan dikai solawatan lah kok velocity-an. Lek dikai solawatan kudune tangan lak ngene. Ya Rasulullah salamun alaik wae lak ngaten. Lah kono ya iki unike krebet iku iki Cak, unike krebet. Krebet iku pertama wargane ikhlas. Sing nomor loro wargane ditinggal Ramadan iku gelo. Sing nomor 3 lek gak tidak sholawatan wargane velocity-an. Ora apa-apa, pancen yo isine donya iku rena-rena. Napa kok kula nyanyikaken versi solawat, versi gambus keranten, permintaan panitia tidak boleh dikasih lagu berot sama sekali. Ya, permintaan panitia dimintanya lagu religi. Jadi mintanya panitia lagu-lagu solawatan, lagu-lagu religi. Ya, saya mengimbangi saja. Meskipun biasanya disebutnya saya bunyai berot, untuk kali ini disebutnya bunyai gambus ya Cak ya. Iya. Nggih, karanten kan yo ora penak sawangane wong yo ono para calon jemaah haji mosok atene. Sapa ngomong berot sapa? Sapa? Ora. Berot ora, sholawatan berot ora, tapi velocity. Allah. Ning wulan poso kebagusan ditikelno. Itu kadang manusia lupa kalau kebaikan di bulan Ramadan kalian Gusti Allah ditikelno. Gusti Allah itu memberi kemurahan di bulan Ramadan. Mangkane kudu seneng. Mangkane saumpama dikai Ramadan sepanjang masa gak apa-apa. Kebagusan ditikelno dari kebaikan terkecil. Contohnya apa? Senyum tok ndek Ramadan niku lho ganjaran. Mergane ning bulan poso iku angel, wong ngongkon mesem iku angel. Nggih to? Angel wong ngongkon mesem bulan poso iku angel. Panas beduk ndaruk tuakoni karo tanggane. Nyiram kembang. Lah apa, Mbak? Kembang. Lah apa sih sampean nang bise sampean sumeh saya kemecucuke. Luwe padha. Poso ya luwe. Lah nggih to. Mangkane beduk daruk panas entang-entang. Waduh, wong poso gak kena ditakoni. Lek apan kepethuk apa maneh ndek dalan perapatan lampu merah panjenengan tingali kabeh. Kadang wong sepedaan gak kena disalip rada blayer. Mangkane kebaikan di bulan Ramadan pahalanya dilipat gandakan, termasuk senyum. Mulai sak mangke belajar. Dadi menungso sing seneng sumeh. Wong sumeh iku lho sawangane apik, diwasna ya pantes. Nggih ta? Wong sumeh diwasna pantes. Senajan rupa rapati ayu tapi lek sumeh lho lega sing nguasne. Salah wis rapati ayu mecucu. Aduh ya Allah. Mbok yo awake dhewe paribasan sadar dengan minusnya kita gak pati ayu, ojo tambah ditambahi. Heeh. Ojo malah lek ketemu wong mendurung karo metutu. Senyum. Lho, senyum niku lho gak abot. Enggak abot. Mangke panjenengan lek wangsul ketemu bapakne lari-lari ten griya, bapakne lari kan jarang sing nderekan iki, namung bapak-bapak namung kedik to. Berarti bapak-bapak kata-katanya kan ten dalem. Nah, mangke panjenengan wangsul king pengajian sepeda di dalan. Assalamualaikum, Pak. Ketemu maneh di ruang tamu, Pak. Panjenengan metu teko jeding ndek ngarepe pawon kok dilelah bapakne arek-arek gawe kopi ndek pawon, Pak. Akhirnya karo bapakne arek-arek, "Ndang Dek, ndang salin, Dek." Mari ngono bapakne arek kongkon salin, dipriksakno digawa nang porong.
Lah apa sih Pak sampean kok nggawa aku mrene? Lari kok gak koyo biasae. Wong biasae mencurung, mecucu, ngamuk-ngamuk. Lah iki mang kok dengaren teko pengajian ham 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 ham. Aku lak ya wedi ta, Dik. Wala Pak, iku ngono jare ning Siska dielingno dikongkon dadi wong sing ahli sedekah, termasuk senyuman karo dokter. Lho, Ibu enggak apa-apa, Pak. Ibu ini normal, semuanya normal. Lah tapi lo Dok, medeni Dok, sudah beberapa jam ini di rumah mengguyang, guyu dewe. Saya sebagai suaminya kan ya takut kalau istri saya ini gejala. Gejala apa? Allah, neng wulan poso kebagusan ditikelno, tidak hanya senyum saja, kebaikan-kebaikan yang lain juga seperti itu. Bahkan siapa orang yang mau ibadah di masjid, di musola, satu langkah kaki berangkat ke tempat ngibadah, niku ganjarane diparingi ora koyok biasae. Amin Allahumma amin. Mangkane panjenengan sing omahe cedhek masjid paribasan katene traweh, omahe kok cedhek masjid Krebet, mubengo liwat Gading metu ndek Sukonolo. Teko Sukonolo jotul nang endi jenenge Mbureng. Teko Mbureng ngalor liwat Ben Mari, Ndal Payak, Bulawang, mari ngono judul Masjid Krebet. Iku wis pirang jangkah. Budal bal maghrib teko masjid jam 10 traweh buyar. Ya Allah, ganjaran ditikelno terus ning bulan poso donga-donga diterima pasti. Siapa yang berdoa di bulan Ramadan, doanya pasti diijabah kali Gusti Allah. Pak, Bu, jenengan winginane ndonga nyuwun napa? Hah? Soge. Jadi pertama niku sugih sih. Sugih. Sehat. Terus anak soleh solihah. Terus husnul khotimah. Terus panjang umur. Terus rezeki sing kathah. Rezeki itu tidak hanya berupa harta saja. Nggih. Rezeki menika saged Gusti Allah paringi berupa sehat, itu rezeki. Anak soleh solihah, iku rezeki. Rumah tangga bahagia, iku rezeki. Dadi rezeki iku ora mek rupa duit tok. Percuma oke duite tapi lek ngri-ngriken uripe. Nggih napa mboten? Duit ya Allah mawut-mawut sampai ranok nggon. Lah kok no mbek Gusti Allah dikei penyakit cuwilik mentik lewara dideleh ndek bokong jenenge udun semat. Masih yo duwe donya sak tumpukan motor akeh api kaya ngopo lho gak iso nikmati lho nggo ndek motor larang. Duwe motor akeh ono Alphard, ono Pajero, ono Expander, ono Ferrari, ono apa sing lawange loro iku? Pickup lah ya loro ta lawange. Yo Lamborghini masih pickup ya loro yo. Kiwa tengen. Lamborghini. Masih sembarang duwe sampai mikrolet barang duwe saumpama. Mari ngono karo anake ditawani, "Pak, monggo kula jak healing." Nanti le ten mriki lek dolen ten pundi? Sumber Sirah. Oh alah. Sumber Sirah. Iya. Alah. Nang Sumber Sirah. Nggih pun rodok keren, Pak, timbang Kalimanten. Lek biyen kan ayo healing nanti nang Kalimanten ngoten. Saiki Sumber Sirah iki ya wis keren ngono. Pak monggo healing nanti lek nang Sumber Sirah. Tapi awakku gak mati penak ile anu Pak kula pundhutaken beto Lamborghini ya Pak. Nang Sumber Sirah nggawa Lamborghini. Anu Pak lawange loro lek padha-padha lawang loro numpak pickup ae le ngono.
Mboten Pak, kersane jenengan sekeco niki lek anu tindakan. Nah, akhirnya sing bapak melampah alon. Begitu wis mlebu nang montore. Aduh lek sik, aduh. Lho napa Pak jenengan Pak? Napa aduh lek gak kuat lek loro. Aduh kowe lungguh, aduh kecepet lek aduh. Napa sih Pak aduh udunen lek. Lu ten pundi nek bokong lek. Cuwilik lek gawe lungguh wedi jebrot nak aduh sedut lek kuat telur cenut lah terus apa enake numpak Lamborghini lek bokonge udunan lah nggih ta lah kok ana sing ngomong enake ditumpakno ambulan ya apa lha iki lho berarti kan rezeki itu tidak hanya berupa uang. Awak sehat iso nikmati sembarang kalir. Awak sehat iso nyambut gawe, awak sehat healing ya bahagia. Nggih napa mboten? Awak sehat masih yo katene healing ten pundi mawon yo gak iso bahagia. Niku bokonge senut-senut. Nah. Lek ndonga nang Gusti Allah, dongane wong ning wulan poso, dongane imam tarawih kabeh salam donya padha. Krebet gondang legi Malang Mekah Madinah sami dongane napa dongane asyhadu alla ilaha astaghfirullah nas'aluka ridhaka wa na'udzubika Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu. Nah, napa niku maksudnya asyhadu alla ilaha illallah, saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Astagfirullah, ya Allah kula nyuwun pangapura panjenengan. Nas'aluka ridhoka, ya Allah. Kita nyuwun ridho panjenengan. Dadi lek ndonga iku nang Gusti Allah pertama njaluk ridho. Ojo moro-moro sugih. Ridho. Kadang nang Gusti Allah lali njaluk ridho pertama ndonga ya Allah. Kula nyuwun panjenengan paringi rejeki sing kuwatah halal barokah. Kula pengin dados tiyang sing sugih paling sugih sak krebet Gusti. Ya Allah, pertama njaluk ridho. Krana napa? Lek Gusti Allah wis ridho aja ayatra surga diparingno. Amin Allahumma amin. Lah carane ngalap ridhone kepingin oleh ridhone Gusti Allah niku yo napa? Manut nang Gusti Allah. Lah saiki lho, kongkon sembayang angele gak karu-karuan. Kongkon poso ngomong lek ndek ngarep anake poso. Tibake lek awan wis dolen turut warung syar'i. Warung syar'i niku napa? Warung sing kerubutan pendak posoan. Ya Allah, mari ngono sikil ketok ndek isor uwake. Takoni karo bojone poso, Pak, ketok sehat poso. Katene gak poso ya apa mari entek rong piring awan-awan. Lek kepingin oleh ridhone Gusti Allah, manut nang Gusti Allah. Lakukan apa yang Allah perintahkan. Tinggalkan apa yang Allah larang. Tapi zaman sekarang, ya Allah, zaman sak mangke, padahal Gusti Allah sudah menurunkan petunjuk. Lewat apa? Allah menurunkan petunjuk lewat Al-Quran. Gusti Allah menika sampun menurunkan penuntun untuk kita lewat Al-Quran. Wes ono Al-Quran kadang karo menungso gak direken. Akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan guru. Sinten gurune awake dhewe? Gurune awake dhewe iku Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi guru niku Nabi. Ya, gurune dhewe Nabi Muhammad. Gurune awake dhewe Nabi Muhammad. Tapi ora kabeh guru iku diceluk Nabi. Paham nggih? Nabi niku guru. Ora kabeh guru diceluk nabi. Engkok malah bingung nih awake dhewe. Lah ana guru jenenge Pak Slamet, celuk Nabi Slamet lho gak pantas. Gak pantas. Dadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku gurune awake dhewe wong Islam saalam donya. Wis enten pedoman Al-Qur'an kadang rapati dinut. Wis ana tuntunane Kanjeng Nabi kadang ora digawe. Akhirnya Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nurunne ati.
nurune ati. Ayo padha anduweni ati sing apik. Lek atine menungso apik, insyaallah lek atine sae, kelakuane saged pengucape nggih saged Uang didelok apik pengucape apik ora pengucape menika nuwun sewu iku tergantung teko atine. Ganok jenenge paribasan ana wong ngomong, aku ku lame omonge tok kaya ngene asline lek atiku ya Hello Kitty ganok. Dadi lek atine apik, perilakunya juga baik, cara mengucapnya juga baik. Baru lek atine ora apik, kelakuane ya melok ora apik, ucapane ya melok ora apik. Ati niku asline duwe watek apik. Ati niku asline duwe watek sae. Buktine napa? Paribasan. Ana bapak kok kelakuane ora sae. Ana bapak kelakuane diableke gak karu-karuan, sak ndablek-ndableke wong tuwa, gak ana wong tuwa sing ngomong nang anak, "Le, sampeyan iki lak wis ketok Joko le, wis ketok ganteng le. Mangkane dunia permalingane bapak iki terusno ganok." Paribasan bapak diablek gak kira ndableke kepingin diturunno nang anake. Nggih napa mboten? Jelas bapak ngomong, "Nak, eleke bapak ojo diturun. Muga-muga awakmu dadi anak sing soleh. Sing iso nyelametno wong tuwa donya akhirat." Jelas ngono. Ana wong wedok saumpama duwe anak wis perawan, anake ayu, cantiknya mama sudah perawan, sudah besar sekarang, padahal kemarin lusa masih mama gendong, sekarang sudah kelihatan cantik, makanya ya nak ya, sebentar lagi dunia perelsian mama teruskan ya nak ya kano. Paribasan mak ndablek anake digudha karo wong lanang, jelas wong tuwane ora trima. Nggih napa mboten? Nggih. Dadi ati niku duwe watek sae. Mula wateke ati sing apik iki ayo padha diterusno bene awake dhewe iso dadi menungso sing slamet donya akhirat. Ono ati dijak sae kok angel, berarti iki tandane atine rusak, berarti atine lara. Nggih napa mboten? Ati dijak apik kok angel, ya berarti lara. Contone napa? Nuwun sewu. Ati dijak apik pas pengajian. Pengajian dijak apik kok bokonge ungsrek kae. Sing jarene panas, sing jare kecut. Yang carane suwe temen saya gak mari-mari. Dijak apik kan? Nggih napa mboten? Ana ae sambate, jarene sirahe ngelu, gulune irunge, pilek wetenge, senep gegere, keju bokonge, panas sikile. Linu iki dijak apik tapi atine protes ae, berarti atine rada lara. Coba bandengan nganti 4 jam. Sikil kepidek kancane. Ndek sandinge wakeh wong dusel-duselan nganti ngidek-ngidek ngono kadang ngomong nang lho gak apa-apa ideken maneh gak apa-apa. Lho kurang ngasih ngidek lho gak apa-apa. Tidak kancane gak apa-apa. Buyar jam 2 pancet ngenteni. Buyar jam 3 jarene kurang. Nggih napa mboten? Waduh, apa maneh lek ana sing dadi seweneng-meneng ngarep dhewe. Ayo. Dung. Mboten kesel blas. Mboten ngantuk blas. Sangu piro wae? Iya. Parkir 20.000 ra apa-apa. Pengajian ana kotak amal liwat jajale nglebokne 20.000 rada eman. Nggih napa mboten? Kate dilebokne 20.000 lho pikir-pikir, "Duh 20.000 rek." Sosok 20.000 kok mulai kena gawe tuku cimol ta. Mari 20.000 oleh cimol, oleh es teh jumbo, oleh sempol. Nah iki kok lek dilebokno kabeh mele ora jajan aku. Eman.
Gawe parkir tok 20.000 gak apa-apa. Durung gawe jajane, durung gawe nyawere. Nggih to? Aduh, lek wis kadung nyawer, nyawer gak entek-entek sampai berasa koyok sultan. Wah, metu-metu teko kalangan berasa koyok sultan. Nyawer HP titipno kancane. Tolong ya video aku teko mburi ya, aku tak nyawer. Ganduk dena santri nono satma. Waduh, nyawer ora krasa. Tambah lek ketok akeh sing video tuh tambah terus bos mau metu maneh terus. Sedang endi videoku pas nyawer mang endi wi iki aku mang tak anjir keren banget gua. Allah. Lagi ati dijak keapian angel setok ae berarti atine rada lara. Traweh kok jarene kesuwen. Golek imam sing paling patas. Sholli Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waalaikum warahmatullah. Waalaikum warahmatullah. Allahu Akbar. 10 menit mari. Lek nemu imam sing Allahu Akbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lah dorong. Iki sik a'udzu billah tok. Sik a'udzu billah tok lho. Iki sik a'udzu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Lho tok. Surate sing diwaca. Idza waqa'atil waqi'ah. Wis. Kesuwen to? Suwen, paling jamaah mek loro. Lah, liyane padha nanggen sing cepet, sing patas. Dijak keapian padahal ganjarane luwih akeh. Angel, berarti atine rada lara. Tunggal dene saumpama wong lanang. Wong lanang lungguh. Nah, pas lungguh dijajari bojone, gak seneng. Bojone lungguhne, "Napa sih, Dik? Desal ae." Lah apa sih, Mas? Wong aku ya bojomu lho. Gak kelem dijajari. Iya lek biyen gak apa-apa. Soale bobotmu ku biyen mek 17 kilo. Lah saiki akmu desal lah wong bobotmu wis 71 walikane ngono kok. Gak sedeng Dik, gak sedeng, bukane gak gelem, gak sedeng. Juwe jari bojone ngamuk, akhirnya bojone pindah lenggone sandinge mek mercucu. Ya. Mas yo lek sing gawe aku lemu ngene iki lak sampean. Aku ku Mas yo seiki Mas awakku rusak aku yo seiki. Ngene iki ngerti yo. Lemu ngene iki mergo kenek kabeh Mas. Ngono iku demi sapa? Ya demi sampean. Delok ngene iki gak ketemu karuane. Aku lek gonceng anakku ngeterno sekolah ngono iku karo arek nom-noman dikawingi jarene koyo ulat bulu. Aduh. Aku asline ya loro Mas. Loro asline. Tapi kan ngene iki kan ya mergo sampean. Biyen aku seket nabi sampean saene Mas. Langsing putih kuru dukur koyo bihun Mas. Saiki koyo mie bedodok Mas yo. Jare sing lanang yo mangkane diet to. Masih kate diet iku Mas, lek wis kena pil kabeh gak iso Mas, gak iso. Ya Allah, dicedheki bojone, gak seneng blas. Sore-sore lungguh ndek teras, ana bojone tanggane lungguh dhewean. Dikauki, "Hei. Apa? Lungguh dhewe ta?" Bojone tanggane ya, "Iya." Lah nanti pasangane. Anu jarene lembur. Lenggo kene lho. Kene ae ta. Lho kene lho. Awake cilik lak sedeng ta kene. Lungguh mbek bojone dhewe dememeng. Lembek wong liya seneng. Iki berarti atine rada lara.
Wong wedok ya ngono. Ditelepon bojone ngamuk-ngamuk. Lah, kok sih Mas telepon kan ono praine. Mbok yo lek budal kerja ngono ya wis HP ku dideleh. Mas wong wedok ngene iki di omah ya penggawean Mas, gak mari-mari Mas. Sama telepon-telponi ngene iki kapan aku marine penggawean Mas. Ngene iki aku durung ngopeni anak, nyapu-nyapu ya durung ruweget kabeh omahe durung tak pel. Marono durung nyaponi kombong barang, durung umbah-umbah, durung korak-korak sembarang kalian ngene iki mek nrimoni telepon sampean tok. Kapan aku marine? Wong wedok nek omah kok nyekel HP tok, kok nyekel HP kok nek wayahe Mas. Padahal saya lanang mek katene takon tasku mang keri apa ora. Sing lanang aja sawon tak sentak. Sik talade aku tak takon tasku mang keri apa ora. Ya mbuh lah kok delendri. Sawenene. Mari ngono HP dideleh, muni maneh ting-ting. Ho, telepon maneh. Didelok lah kok tibake nomor tanpa nama, diangkat. Halo. Suara lanang. Halo. Lho, sapa ya iki? Mosok lali. Lah, sapa ya? Aku kanca lawas. Mari ngono watuk maneh. Kok kaya eling nang waduke aku ya. Sapa iki kira-kira? Mosok kanca SMA biyen. Mari ngono sing lanang takon, bojone nandi? Aman, tas budal iki mang tas budal nyambut gawe. Aku kanca SMA-mu yang dulu pernah mengisi hatimu. Ya apa kabare kok gak tau ngekeki kabar. Marono wis yo tak pateni lho sik dalan sik dhisik gak tau telepon moro-moro dipateni. Ditelepon bojone mang dawa memang telepon. Berarti atine rada atiku nggawa watek api. Ayo watek api ati ki ayo padha diterusno bene awake dhewe dadi wong sing api. Nah, lajeng ning bulan Ramadan selain dosa-dosa selain donga-donga diterima, ning bulan Ramadan amal sedekah ketompo. Napa ning bulan Ramadan orang itu kok berlomba-lomba beramal jariah, berlomba-lomba bersedekah. Contone banyak ingkang lampahi bagi takjil gratis, nggih to? Soale ning bulan Ramadan amal sedekah ketompo. Ning krebet, ning gondang legi sepanjang jalan nek ulan posoan awak dhewe sering manggi tiyang bagi-bagi takjil. Sampai ning Mekah Madinah ora poso mawon lho wong ngekeki daharan koyo ngoten nika. Apa maneh nek bulan poso ning Mekah Madinah, Masya Allah. Daharan sampai ora kepangan-pangan. Mergo napa ten mriko wong sampai golek donatur, sapa sing gelem nrimo sedekahan. Akeh sing ora pati nrimo soalé apa? Mereka semua lomba-lomba sedekah. Mereka semua kabeh ngekeki. Sampai panganan niku ya Allah kaya ngono kae. Nggih napa mboten? Inggih. Lek nang kono panganan sampai kaya ngono tumpukan. Ya Allah, lek nang ngene dhewe kadang wong mosok berlomba-lomba maringi, wong nang ngene dhewe akeh wong berlomba-lomba nrimo. Nggih ta? Ono bagi takjil gratis. Gawe status info bagi takjil ndek ndi saiki rek? Oh, ndek Telon Krebet. Oke, suwun infone. Langsung tenggone dijak, gak nyore ya. Sepoedan teko sanding pertelon rada alon. Mas, iki Mas. Oke, suwun yo. Oleh loro. Heeh. Teko telon nang lubang balik maneh kono nang kancane. Saiki awakmu yo sing gonceng yo ben gak ketara. Bau balik mana ngidul ngeng teko sandinge telon krebet dialon maneh. Mas takjil. Oke, suwun lumayan oleh papat. Ya Allah, lek ning Mekah Madinah wong berlomba-lomba maringi. Karena apa? Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Tapi nggih niki kudu dieling-eling, kudu dicatat ketika kita memberi, apa yang kita berikan jangan sampai disombong-sombongkan. Awake dhewe ojo dadi wong sing sombong, apa maneh sombong perkara maringi liyan. Gilani.
Gilani. Ora ilok. Barang wis dikekne kok diomong-omongne. Aja. Saumpama biasane kan tendarusan niku kan enten sing maringi to. Kadang ya ana ning salah siji desa ngono, kadang di list jenenge warga. Hari ini yang memberi ini, hari ini memberi ini, tidak harus mengharuskan makanan yang ini wis pokoke ana manisane, lak ngoten ya. Isu-isu wadul nang tanggane, yo mambengi untung mbek aku ndek langgar iku tak ongak. Apa yo gak ono apa-apane pelas. Lah terus ya bapak ya arek-arek iku ta mbek aku tak kon budal nang dekus kono. Golek lalapan entek 700.000. Terus ya langsung tak brukno mbek aku ndek langgar kono. Lah sakjane mambengi sapa asline sing ngekeki? Asline kono jatahe kono. Lah terus wong nang ndi mbok jarene lali. Lho. Barang yang panjenengan keluarkan, apa malah panjenengan menyebut 700.000. Lek gak aku sing ngekeki mambengi atuk ndek langgar gak ono wong mangan. Lho. Iku ora dadi apa-apa. Lah ya mung ngetok-ngetokne tok, tapi ganjarane muspro lah nggih to. Eman. Mula lek ngekeki iku ya wis wong barang wis dikekne. Aja diomong-omong. Ne, mundak ora dadi apa-apa. Eman napa mboten? Eman. Makane monggo sakmake dados tiyang ingkang ikhlas kados tiyang sak desa Krebet niki. Terus nek bulan poso dosa-dosa disepuro. Dadi kurang penak piye selama bulan puasa dosa-dosa disepuro karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Lajeng para rawuh ingkang kawula hormati, nuwun sewu. Gusti Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an. Nuwun sewu para rawuh. Firmanipun Gusti Allah ingkang artosipun kabeh menungso iku ina. Kabeh menungso iku ina, semua manusia itu diciptakan dalam kehinaan kecuali hanya 2 orang. Kalau tidak kepingin menjadi orang yang hina, siji takwa nang Gusti Allah, lakukan apa yang kita lakukan seperti di bulan Ramadan, ibadahnya, sedekahnya dan amal baiknya. Jangan hanya stop di Ramadan saja. Sing nomor loro, api ana manungso senajan manungso iku ora iso apik nang awake dhewe. Saged napa mboten? Saged mboten? Tugas kita apik nang wong liya. Saumpama karo wong liya diwales ora apik, itu urusan mereka bukan urusan kita. Saged napa mboten? Iling ana wong liya krana apike. Ojo nguwasno wong liya teko sisi buruknya. Lihatlah orang lain dari kebaikannya. Jangan lihat orang lain dari kejelekannya. Kalau melihat diri kita, deloken awake dhewe teko eleke, ojo rumangsa awake dhewe luwih apik teko wong liya. Saged napa mboten? Lek awake dhewe ndelok wong ala, kabeh wong ala, malih gak ana apike wong, nggih to? Ben kepethuk wong dicacat. Pak Lurah lho masa. Siji maneh Bumu Alifah masa. Mana ketua muslimat masa. Siji maneh ning Siska masa. Jenengan ben nguasno uang teko eleke, kabeh sakarane uang panjenengan nilai elek. Panjenengan rumangsa kepingin ketok apik dhewe. Nggih napa mboten? Lah lek sapolahe wong panjenengan nilai elek, yo elek kabeh. Nggih to? Sampai sak presiden-presidene elek, menterine elek, bupatine elek. Nggih to? Mula kalau melihat orang lain dari sisi baiknya, mau orang lain mau tidak baik sama kita, itu urusannya dia, bukan urusan kita. Saged nyapa wong, "Mbak, monggo." Sing jawab, "Yo." Gak usah dipikir. Gak usah dipikir. Apa yo, padahal mang mbak aku tak takoni aku wis guyu ngono kok kaya ngono. Iya lek gak pas loro untu. Ojo baperan. Tugas kita baik sama orang. Orang itu siapa? Orang itu meliputi suami, orang tua,
saudara, tetangga, dan sesama manusia. Tugas kita baik sama semua manusia. Mula halal bihalal, ojo lali, jaluk sepuro nang bojo, apiko nang bojo, jaluk sepuro nang wong tua, nang tonggo, nang dulur, nang konco. Sampun dilampahi napa dereng? Sampun nyuwun ngapunten ten rakyat napa dereng? Nang bojo, sampun. Sing jaluk sepuro wong lanang sik napa wong wedok? Panjenengan saged maringi jawaban apa kok wong wedok sik sing kudu njaluk sepuro nang wong lanang? Napa? Berarti ngakoni lek akeh salahe ten wong lanang. Masya Allah, seneng Pak. Wong wedok akeh salahe nang wong lanang, wong wedok akeh dosane nang wong lanang. Mergo wong wedok kadang ngomong ora krasa nang wong lanang nyengal-nyengol. Kadang ya disengaja. Ora krasa napa disengaja? Nang wong lanang kadang sik pencap-pencap, plerak-plerok, sledot-sledot, pecucuk. Si lanang ngomong sepisan, sing wedok njaping 17 sampai teko pawon gak mari. Gawe dosane bendino, njaluk sepurone setahun sepisan, pantes napa mboten? Kok iso ngomong pantes? Iya apa sih? Lah kok iso ngomong pantes? Ya gak pantes blas. Njaluk sepuro nang wong lanang ku kudune ana tata kramane. Wong awake dhewe wong Islam kan ya kudu ngerti akhlak. Tata kramane piye? Sing lanang lungguh ning dhukur, sing wedok ning ngisor. Jenengan nggih ngoten? Kok iso mboten iki apa sih yu? Wong Islam kudu ngerti tata krama ta. Sing lanang kudu lungguh ning dhukur, sing wedok ning ngisor. Lho ngene. Sing lanang nang ngene, sing wedok ngene. Lho, gawe basa sing enak ditata, sing enak dirungono karo bojo. Ngaturaken sedaya kalapatan. Lek padha protes. Ngaturaken sedaya kalapatan kula dumateng panjenengan Kang Mas. Ya mergo ora ana blas nek kene ngono kuwi dadi padha protes. Ingkang kula sengaja utawi mboten kula sengaja wonten ing slebetipun Idul Fitri menika kula nyuwun sih agunging pangapunten dumateng panjenengan Kang Mas. Tangane diambung wolak-walik bathuke kekne solihah. Sing lanang kari jawab, iya padha-padha bojoku. Semono uga aku ana salah lupute nang awakmu, aku ya njaluk sepuro. Lho ngono tata kramane. Aja nang bojone dhewe pole rumangsa dosane akeh ana metu teko kamar lho sing lanang wis ingah-ingi. Mas. Apa? Jare sing lanang. Wong lanang kan rumangsa bahagia lek lebaran hari pertama. Apa? Kosong-kosong ya lho nang bojone kosong-kosong ra ilok. Kudu duwe tata krama. Nang wong tuwa ya ngono, nang tangga ya ngono, ayo padha diparani njaluk sepuro. Awake dhewe iki akeh dosane nang tangga. Nggih napa mboten? Tangga kadang mek digawe njaluk tulung biyodo-biyodoan tok. Ngono, kadang tangga biyodo keliru lho diseneni ra mari-mari. Kadang tangga sitoke teko sik dirasani, kok iku wong dikongkon ngonceki brambang mek separo isone setengah kilo dionceki kabeh. Liru maneh. Sitoke ya ngono, ngirisi kentang ya ngono. Lah wong kentang iku lho katene digawe sambel goreng basah. Kok isone dirisi dawa-dawa kaya ndek kafe biut. Terus ngene iki amane guwak. Lho dosa. Tangga paranono, dulur paranono, kabeh tangga kiwa tengen aja dibeda cara. Sugih miskin paranono jaluk sepuro. Aja mung sugih tok didhisikne mego angpone gede-gede jajane enak-enak. Ketika diparane diampirne wong rapati duwe, mampir nduk, dijawab teko dalan suwun. Sepurane ya Mak, walah njaluk sepuro teko dalan. Akhire jare Mak, walah Pak, arek-arek diampirno gak gelem lho Pak. Njaluk sepuro teko dalan anjen jajane awake dhewe gak enak ya Pak. Jajane awake dhewe atos-atos mek menyeng-menyeng keceput. Cereping. Iki ya Mas ya ana gede adae tulisane kongguan isine. Rengginan. Ya wis Mak, timbangane jajan iki kan sing mangan, ayo canggahe iki dimut bareng-bareng, Pak. Kabeh paranono. Nah, bene dadi wong sing slamet donya dumugi akhirat. Selain itu acara pada sore hari ini inggih menika doa bersama tasyakuran calon jamaah haji sedesa Krebet. Mudah-mudahan menjadi haji yang mabrur,
Masyaallah kula nggih titip donga dumateng panjenengan. Mugi-mugi kita sedaya enggal dipun panggil mriku nderek jejak panjenengan. Mugi-mugi sehat, diparingi sehat dohir batine. Haji ini termasuk rukun Islam yang rukun Islam ada berapa? Satu? Ayo, satu orang maju ke depan. Monggo, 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 monggo mriki. Monggo. Inse. Alhamdulillah. Mangan roti pinggir kali. Maju, monggo minggah, minggah. Ayo, mangan roti pinggir kali. Baju kuning menarik. Hati kok sapi nek mburi apa ndak? Ini mic-nya cuma satu. Ini monggo. Nggih. Alhamdulillah, nggih. Salaman dulu Ibu. Iya. Ya, kalian Ibu sinten? Ibu Lili. Ngacong mriki lho. Niki wonten saking Batu TV, menika saking Indosiar, menika saking RCTI. Monggo rade maju mriki. Kersane benjing saged kesodrek niki nggih. Benjing niki insyaallah acaranya ditayangkan besok jam 12 setelah zuhur. Nama acaranya Patroli. Iya. Nuwun sewu. Namine sinten? Bu Lili. Bu Lili. Asli pundi, Bu? Krebet. Krebet. Yuswa pinten, Bu? 53. Oh, 53. Saya 15 ya. Kok modelnya ra trimo ngono to. Iya, putrane pinten, Bu? Kalih. Putune? Setunggal. Alhamdulillah awet muda ya Bu ya, tetap cantik, Masya Allah luar biasa. Berarti kalau warga Krebet ini ikhlas ya Bu ya. Alhamdulillah. Insya Allah. Ya. Bu Lili, iya. Iya. Bu Lili, rukun Islam ada 5. 1, Syahadat. 2, Sholat. 3, Zakat. 4, Puasa. 5. Haji. Alhamdulillah, selamat panjenengan mendapat hadiah dari Bapak Lurah. Oh, mboten, saking kula Pak, saking kula, saking isek durung, belum. Saking kula Pak Lurah, saking kula. Inje. Ibu Lili apa anggota muslimat juga? Juga. Alhamdulillah. Krepet are. Menawi sholawatan nggih nderek Bu Lili. Masya Allah. Pengajian nggih mesti rawuh. Nggih. Kegiatan keagamaan lainnya juga ikut. Insya Allah. Iya. Bagaimana ketika ada berotan? Insya Allah. Iya. Krepet are. Iya. Bu Lili. Saya kula tambahi nggih lek pertanyaane iku tok kok sajahe didik temen ngono. Lah wong saiki wong kerja ku kepengin oleh bayaran ya kudu rodok soro. Lah kok mek ditakoni rukun Islam tok ya sosok wayahe. Kula tak baca surat pendek Ibu Lili sing nerusaken nggih pendek saja, pendek ya. Iya. Kan tahlilan biasanya ikut kan? Iya, mic-nya agak dekat, Bu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasolli wa rabbika wanhar. Fasolli Rabbika wanhar. ulangi. Fasolli wa rabbika wanhar. Fasolli li Rabbika wanhar. Ulang. Inna a'tainakal kautsar. Wasolli lirabbika wanhar. Fasolli lirabbika wanhar. Terus Inna anzalna. Ora apa-apa, sing nyurak iku lho malah ora apal asline. Tujutul inna anzalna. Ora apa-apa, ngene iki jenenge nervous. Ngene iki jenenge ndredeg. Heeh. Krana ya kuwi mau innasya Abina awal abtar. Isik to sing tak kongkon iki Bu Lili laku. Ayo, ulangi inna Anzalna wa inna abtar. inna
a'toinakal kausar fasolli warabbika wanhar Fasolli li rabbika. lupa Inna syani'aka huwal abtar. iya. Sak mangke tombok ati. Tombok ati enten pinten? 5. Nomor 1. Dinyanyekne. Tombo ati iku 5 sawarnane. Oh, enak kaya anu tabuhan pencaan nggih. Maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane. Sekedap. Cak, sing dinyanyekne Bu Lili iki kaya tabuhan pencaan. Kei tabuhan pencaan. Ayo. Tombo ati iku 5 sawarnane. kaping pisan maca Quran sak maknane. kaping pindho salat Wengi lakonono. kaping telu Wong kang saleh kumpulono. kaping papat Tuwateng ingkang luwe. kaping limo Dikir wangi ingkang suwe. salah sawijine sapa bisa ngelakoni. insyaallah. Gusti Allah nyembadani. Alhamdulillah, sekedap ketoke Bu Lili luwe tenan ya ngaji nyanyine iso lemes. Insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Nggih mboten napa alhamdulillah. Nggih. Lah lapo sih wong aku lemek mindah dompet. Alhamdulillah Bu Lili. Loh, aku koyo gak nggawa dhuwit, Cak. Sampean nggawa, Cak, utang, Cak. Temenan sing tak lebokno mek HP tok tibake. Sik yo kate dijalukno Pak Lurah kan gak enak. Heeh. Nggih, alhamdulillah. Utang lho ya utang. Oh, ditambahi Pak Lurah, Masya Allah. Ya, dos pundi. Terima kasih Bapak Lurah. Iya, nggih lah mosok Pak Lurah kok gak ono kanca gak penak. Terima kasih. Nggih, menika mugi-mugi barokah nggih. Nggih. Nggih, mikir pun dibeto Bu. Nggih, paringaken Bu Alifah nggih. Nggih. Lah kok wis oleh 150 sik kate nggawa mik barang. Alhamdulillah, Bapak Ibu ingkang kawula hormati, menika jarum jam menunjukkan pukul 16.45. Dadose jam 5 kurang seprapat. Cekap mekaten ingkang saged kawula aturaken. Ibu, Bapak, mudah-mudahan perjalanannya lancar ya. Sehat dohir batinnya nggih. Diparingi selamat, panjang umur. Sampai ketemu lagi insyaallah mangke di lain kesempatan nggih. Mugi-mugi kita sedaya diparingi sehat. Apa yang menjadi hajat kita dikabulkan kalian Gusti Allah. Mugi-mugi diparingi ridha. Tur mugi-mugi menawi sampun wekdal dipun pundhut husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Amin. Allahumma tawwil umurana wa sahih jasadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin akhlaqana wa wasi' arzaqana wa qdi hajatina fid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiyatan wa ziyadatan wa barakatan wa taubatan wa rahmatan wa maghfiratan. Allahumma ighfir wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna minal khasirin. Rabbana hab lana wa dhurriyyatan
قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.